Bismillahirrahmanirrahim. Salah sunu tawi tilu perkara man iku wong kuna kang ana ieu si salas pihi ku tetep ing dalam man. Istakmilu iku bakal sampurna imanuhu apa imane si man rajulun sawiji wong lanang la yakhubu kang ana wedi ieu si man kalawan sabab budine wong lanang kang adoh saking ayeuna Allah. Laumata laim ing ayeuna panyacade wong kang nyacad wala yurai lan ora ana ningali ieu si rajul bisain kalawan sawiji-wiji bi amalihi dalam amalnya si rajul wa ida ningali ieu si bisain ka siji min amalihi saking amal si wa ida lan tatkaden pento akan ale ing atase rajul amrani apa urusan loro aduhuma utawi salah suci amrani li dunya iku tetep kadue dunya wal akhir lil akhirat ihtara maka milih si rajul amral akhirat ing urusan akhirat ala dunya ngariakeun dunya. Salah satu man kalaguna utawi tilu perkara man iku wong kalaguna kang ucap ieu si man ing salah sadaqala maka bakal manjing. Bakal manjing isiman al jannata ing surga man dia sawiji wong kang ridho isiman billahi ing Allah rabban rabban ing jadi pangeran rabban atawa tamyiz jadi tamyiz apane saking arah pangeran bil islamin kalawan Islam dinan apane agamane Nabi Muhammadin rasulan apane rasul wa rabbiatul nutai kang kaping 4 lah kadua ieu si salas kadua Rabi'ah min padli saking kasing leleuwih kama kaya barang baina sama kang mengetahui langit dan bumi wahya utai Rabi'al jadu iku jihad fisabilillah azza wa jalla salah satu utawi tiga perkara ya tahaddusuna iku anak-enakan nyarios isi salas bidil arsi kang tetep ing dalam dilir arsy amina halai kang sentosa kabeh wana sunna te manusia pilih sabi ku tetep ana ing dalam hisaban rajulun sawiji wong lanang lam taukut kang ora ana tumerap ing rajul pilahi ing dalam karena Allah laumatul laim apa panyacad wa rajulu wa panyacade wong kang nyacad wa rajulan wong lanang lam yamudda ana manjangkeun ieu si man yadahi kang ana si man ilama maring barang lam yahila kang ora ana yahil apa hasil kang ana halal ieu si ma lahu kadue si man tawa hasil kalau kada si rajul wa rajulan wong lanang kang ora ningali ieu si man ilama maring barang haram kang ngaharamkeun sebagai saleh ngatasé emma salah satu hibun bakal mikademan ing salas Allah sapa Gusti Allah azza wa jalla rajulun sayjong lanang koma kang ibadah ieu si rajul minal lail yatslu kang maca ieu si rajul kitab Allah ing kitab Allah wa rajulun lanang tasaddaqa kang geus sedekah ieu si rajul biyaminihi kalawan tangan-tangane rajul yopi kang nyamarkeun ieu si rajul ing tasadduk min shimali saking tangan kiwane rajul wa rajulun wong lanang kana kang ana ieu si rajul bisariatin iku tetep ing dalam aina syariah syariatin ing dalam pangperangan pan hazama maka kari-kari kabur ashabu sapa pirang-pirang batur rajul pastakbala maka terus madap ieu si rajul adua ing musuh salah satu utawi tilu perkara yang duru ikoran ningali kalawan rahmat Allah sapa Gusti Allah ilaihim maring salas yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat wala yuzaki lan ngabersihkeun ya Allah ing salas walahum lan tetep kadue salasa azabun alim utawi siksa kang dilarakeun rajulun sejong lanang kana kang ana lahu tetep kadue si rajul padlu main utawi kaleuwihan ayeuna main kaleuwihane barang bitoriki ing dalam dadalan pamanahu maka nahan ieu si rajul ing ma min ibni sabil saking ibni sabil
Warajun anu lanang baya akang ayana janji ieu si rajul imaman imam tawa beat ieu si rajul imam la yubai hale orano beat tawa janji beat ieu si baya ieu si beat ieu sabit ieu si rajul baya kang janji ieu si rajul imam layu bayuhu hale oranono beat ieu si rajul hu ing imam ilali dunia angin karena panghirupan dunia lain atau maka lamun ayeuna ngawehi ieu si imam ing rajul minha saking dunia rodiya maka puas ieu si rajul wa ilam yuti lamun orang ngawehi ieu si imam ing rajul minha saking dunia sakita maka bendu ieu si rajul wa rajul lanang halapa kang sumpah ieu si rajul ala silati ngatasé barang dagangan tawah hartane si rajul barang dagangan deuk lakot ditia yakti teman-teman den wehi ieu si rajul biha kalawan dunia aksara ing leuwih akeh mina saking barang utok kang diwehi ieu si rajul kang diawehi ieu si emak wa huwa lete si rajul kadib iku goroh asayyib 2000 utawi randa 2000 iku martelakeun ieu si saib an nafsil saking awak dheweke saib wal bikrun utawi parawan maridoha iku utawi didana si bikru sumtuh iku menenge ieu si bikr harapul jim jaat tekalah ku apa hak wa zahak walan hancur awal batil apa kebatilan jaat tekalah ku apa hak wa malan barang yubdi kang dohir al batilu sepu kebatilan Wama lan barang hidup kang babalik ieu si bati bakal datang hak lamun hancur batil tenang jaliso becik lelungguhan sira kabeh al kubara ing pirang-pirang wong kang akeh elmune tawa alim ma'rifat wasailan becik tetakon sira kabeh ulama ing ulama wa khalitulan nyampuri sira kabeh kama ing santri ahli hikmah teh cara ayeuna mah naon doana dijabah hikmah teh lain hikmat ahli ma'rifat bala masana alim jubilatil qulub dan halangan al qulub apa hati alal hubi ing atase demene wong asana kang gawe bagus ieu si iman ilaiha maring qulub dan damal jubilat ditarik tawa wabu gima lan bendune wong asa kang ngalakeun ieu si iman ilaiha maring qulub sok aya ngomongan teu geunah kan damang nasahatan jelema teh itu geunah aya kadeng ini bisa ngaji itu nasihatan mah gampang bisa ngaji ada nasihat jadi dong nganyar sira kabeh mana kuningan sira kabeh aksiru ngakekeun sira kabeh becik ngakekeun sira kabeh min qaulila aksiru maka ngakekeun sira kabeh min qaulila saking ngucapkeun la ilaha illallah jalang ngajadikeun Allah Gusti Allah sanata ing kabagusan sawiji biasa risan meleha kalawan ditikal 10 pirang-pirang misil hasanah asyharu tawi sabulan biasa ratis asyurin iku ayeuna iku berupa asyrah iku berupa sabulan iku sarupa 10 bulan nya wasyamun utawi biasa sitati ayam utai puasa genap dina bada syari ing dalam sause bulan Ramadan tamamu sana iku nyampurnakeun satahun iku sampurnana satahun jangan Allah ngajadikeun Allah sabab Gusti Allah maing barang ya rujuk kang metu ieu mamed ibnu Adam saking anak Adam masalan ing misli dunya kadue dunya juilat dan jadikeun li kadue ing sunar dua bumi masjidan ing dadi masjid wa tahuran lan dadi suci
julasa Allah utawi wong kang lungguh sumerta Allah ing dalam akhirat atawa ki utawi wong kang ngabarengi rahmat Allah bisa gitu. Kodan ing dalam akhirat ahlul wara iku ahli wara lan di pitunya ing dalam dunia. Luwih memberilmu mah ya nih. Aljunub almun teu juga teu. Utawi junub lan layak paini Quran namis maca ieu si junub lan hair saening sewiji-wiji minal Quran saking Quran al jannatu utawi surga tatalak damil ummah iku di bawah pira-pira iku aina di bawah pira-pira ridone ibu bapak jadi suku indung gitu. Aljaru utawi ningali tatangga qobla dari ing dalam sadurunge ngambah waropi qobla roki iku tetep ing dalam sadurunge ngambah imah waropik lan utawi wong kang milih rewang qobla torik iku tetep sadurunge lumaku jalan wazadu lan utawi babakalan qobla rohi iku tetep sadurung budalan. Aljaru utawi tetangga aku iku leuwih hak bisyupatil ahi kalawan nyapaatan dulure jar. Harful habibu eling sira kabeh Allah ing pira-pira nikmat Allah ila ibadihi maring pira-pira hambane Allah yuhibbakum maka bakal ngaganjaring sira kabeh Allah sapa Gusti Allah. Jibatus dipager anaru sapa neraka bisyahwati kalan pira-pira kapengen atau syahwat wajubibat lan dipager aljannatu apa surga bil makarih kalawan pira-pira kang dipikas sengit hurima dan haram kenalan ing atase neraka kulun hayinin sapa saban-saban kang hina tawa wong kang tawado kulahin sopo saban-saban kang tawadu gitu layinin kang lembut sahli koribin kang gampang maring kabagusan sahlin kang gampang maring kabagusan gitu panjang logatna koribin kang parak maring ngulungan minanasi saking manusia ya lainnya sih kulina buku bisa gitu kan kalau kata hadis mah kabeh Ausno asbu amrin utawi nyukupe maring wong sawiji minal bukhli saking bukhul koretnya boleh deh ya kulai ku yang tangucap ya simrin akhudu ngalap sira haking sun kula haing sakabeh hak wala ada ulan orang ninggalkeun ingsun minhu saking hak saening sawiji-wiji. Hasbi Allah nyukupi ingsun Allah sapa Gusti Allah wa ni'mal wakil lan iku sebecik-becik apa kang ngawakilkeun utawi Gusti Allah utawi dat kang dipasrahan utawi Allah. Amanun likuli khaifin. Amanun. Utawi Gusti Allah iku kang nyentosaaken likuli khaifin kaduwe saban-saban kang dipikawadi gitu. Asinu ngaraksa sira kabeh amal kuming pirang-pirang harta kabeh bisa kati kalawan ngaluarkeun zakat wadawu lan nambani sira kabeh mardo kuming wong kang gering sira kabeh bisa sedekah kalawan sedekah wa indolan bisa kan sira kabeh lil balai kaduwe bala doa ing doa. Hadara tumekal malakul maut sapa malaikat maut rajulan ing wong sawiji jamu tukang mati yesi kang bakal mati yesi rajul pasako maka nyigar malak adahu ing pira-pira gautane rajul palan yujid makarana nemu yesi malak ing rajul amilan ing amalannya amalan kang ngamali si rajul khairan ing bagus tawa amilan ing amal khairan kang bagus
Sumasaka maka kare-kare nyigar ya malakal bau ingatan si rajul palam yajid maka orang nemu maning isi malak biking dalam kolbu khairan ing kabagusan papaka maka mecahkeun isi malak lah yaitahi ing jenggot lorona si rajul pawajada maka nemu si malak toro palisanihi ing tungtung lisane rajul lasikon kang antal bihanakihi kalawan lak-lakane rajul yaqulu ngucap si rajul la ilaha illallah Pagupiro maka dihampura lahu kadoi si rajul maksopolahu kadoi si rajul bi kalimatil ikhlas kalawan sabab kalimah ikhlas akun iku hak Allah ing atase Allah Allah yartepe utawi enta ngala utawi enta orang ngilangkeun ya Allah saening sawiji-wiji mina dunia saking dunia ila wadah anu ngelehkeun ya Allah hu insya Hakul muslim utawi hakung muslim alal muslim ngatasi muslim kang wamane situn iku nenam izalat utahu tatkala sawiji tatkala patemu ya si muslimu ing muslim pasal 5 maka uluk salam ya si muslim alai ngatasi muslim ida dalan tatkala ngundang ya si muslim ing sira pa ajib maka nyubadanan sira ing muslim Paidastan sahaka maka terkara nyuprih nasihat isi muslimin sira panesoh maka aweh nasihat sira lahu kadue muslim. Wa ita tasantat kala bersin isi muslim pahami dan maka muji isi muslim Allah ing Gusti Allah pasyamit maka ngajawab sirahu ing muslim. Jawab bersih. Paida mario maka terkala gering isi muslim pauduhu maka ngalongok sirahu ing muslim. Wida mata nanti kalas seda ing muslim patabihu maka nganterkeun sirah ing muslim. Aku jauh utawi hak ing atase jauh utawi hak suami ala jauh jati ing atase pamajikan ala tamna aku iku arep yen ta ora nyegah ieu si jauh jah ing jauh nafsah ing awak dheweke jauh jah. Paingkana sanajan tauna ieu jauh jah ala dahdul qatab tetapi ing atase aina luhur gigir onta walanta sumalan yang ora puasa isi jauja yauman wahidan ila minasiji ila bidnya angin kalawan ijine jauh ila parido angin pardu main parat maka lamun megawe isi jauja simat maka doraka isi ya walam ditaqabbalan ora diterima isi saum minha saum sunah minha saking jauja walatu tialan yang tak orang memberi si jauh-jauh min baitihi saking umah jauh sayaning sewiji-wiji lah bihitnya angin kalawan ijine jauh pain balat maka lamun tami gawe si jauh kana maka ana lahu kadue iku tetep kadue si jauh ajrun apa ganjaran wa kana lan ono alaihi ha iku tetep ngatas si jauh-jauh alwizru apa dosa walan taru jalan yang tara nang ngaluarga ni si jauh-jauh men keluar metu si jauh-jauh men beti saking umah si jauh ila bihitni jauh lain malat maka lamun tami gawe si jauh jahlano maka ngalana ting jauh Allah sebagai jauh malaikatul qulub hatta tatuba sehingga berbalik si jauh wan autorajia atau tatuban dan tobatnya si jauh autorajia atau berbalik atau tegese berbalik si jauh Paing kana sanajan taono ieu si jauh doliman iku wong dolim haku jauh taya ke jauh alal marati madarati ngatas yang ngedan Allah tajur utawi yen ta ora nyingkri tahjur nyingkiri ieu si jauh pirasyahu ing amperane jauh wa antu birolan yen ta ora ngalubarkeun ieu si mar'ah qasamahu ing gilirane jauh wa antu tialan yang tawe ya si jauh amrahu ing urusane jauh ada amrahu ing urusane jauh wala tarjana yang tahu metu ya si jauh atau imroah ilah bidni jauh wala tadilan yang antara manjingkeun ya si jauh ilaihi maring bet manding uang yakrohu kang mika sengit ya si jauh iman Hakul mari ati utawi hakong wedon ala jauh wajib ing atas suami ayu timahu utawi yang tawe papanganan si jauh ha ing mar'ah ida to ima tatkala ngawehi papanganan ya si jauh awayak suah lan nyandangan ya si jauh ing mar'ah
Idak tasaba nganggoan ya si jawad walaya dibun alamu kulisi al wajah ingrahi wali qabil orang ngalahaken ya si jawad walaya jun orang nyingkri ya si rajul si jawad ila fil bait angin dalam rumah hakul jar utawi hakata tangga in marido iku lamun tagring ya si jar tahu nengok sira ingya wa in mata lamun tamat ya si jar saya tahu maka ayeuna saya ngagiringkeun sira hu nyata nganterkeun tawa ngagiringkeun sira injar wa idas taqarada ka lamun wa ini stadrokon lamun muri unjuk ieu unjukan nanya ayeuna mah akrod lamun mentang ngahutangan iya si jar ing sira akrod taha maka we hutang sira ing jawab ing jar wain awara maka lamun dohir aurate iya si jar satar tahu maka nutupan sira ing jar wain asabu lamun ngenani ing jar khairun apa kebagusan hana tahu maka nyenang sira ing jar wa ina sobat lamun tanganani ingjar musibatun apa musibah azar tahu maka ngalayat sira ingjar atawa ngalegakeun hatena sira ingjar wala tarapan orang ngadukurkeun sira bana aka ing bangunan sira pauko binaing dalam sadukur bangunan ejar aya teh nu kieu aduh men barajingan kabeh tetanggana ge atas sudah maka sebab nutupan alaihi ing atas sejar ariha atas sudah maka sebab ditutupan sira alaihi ing atas sejar ariha ingrih angin ya dia mah rih atas sudah maka nutupan sira alaihi atas sejar kena arah hajar ariha ing angin wala tuzih lan ora mirarani sira ing rih birih kedrika kalawan wangen pasakan sira illa antagripa angin yang tanyiuk sira lahu pikeun jar minha saking kidri hakul kabir ikhwan utawi hake wong gedene pira-pira dulur ala sobiri wajib ngatasi cilik-cilik ke ikhwan kahaki walid kaya hake walid bapak ala waladi ngatasi anak ke walid hakul walad utawi hake walad anak ala walidi wajib ngatasi bapana si walai sineku yang tanga bagusakeun si walid ismahu ingarane walad wa adabahulan adaban ngaridik adab walad wa yulimulen tanga wurukan si walid ing walad alkitabata ing nulis wasabahata lan ilmu naon ngojainya ilmu berenang warimayah lan papanahan wala yurzukulan entang rizkian ieu si walad ing si walid ing walad illa tayyiba angin kang halal wal jawijolan yang tak orang nono ngarabikeun ieu si walid ing walad illa adrakahu angin aina tatkala wis nemu jodone ieu si balig atawa si walad hakikun utawinya tabil mari kalonang sawiji antakuna iku yen taono lau kade si marja majalisun apa majalis yakhlu kang subung ya si mari piha ing dalam majalis wayat kurulan nyebut lan eling ya si mari itu nubahu pira-pira dosane mari payas takbir maka sebab bakal jaluk hampura Allah itulah maka sebab jaluk hampura ieu si mari Allah yang Gusti Allah minha saking dunub aku nutawi hakala kuli muslimin ayak tersilai ku yang tangawasu ieu si muslim fi kuli sabate min dalam saban-saban pitu dina yauman ing sadina yagsilu abasu ieu si kuli muslim pirosi ing dalam ayeuna sirahe muslim wa jasadahu lan jasade muslim pihing dalam yaumnya
Ing dalam jamar sawi sareng muslim sareng muslim. Hamlul aso utawi ngagawa itek alamatul mu'minin ka tengah mu'minin sunnatul anbiya lan sunat anbiya. Saya urina. Wisi balan dihisab. Rajulun sapa ngalanang miman saking wong kana kang ana ieu siman qabla kum ikut ping dalam sadurung sira kabeh palam yujad maqarana lamu lahu kadue si rajul minal khairi saking kabacikan sayana basa wiji-wiji ila nang satune kalakuan kana iku ana ieu si rajulan iku wong lanang musiron kang sugih wa kana lan ieu si rajul yukhalitu iku migawe salah ieu si rajul ana sing manusia wa kana lan ana ieu si rajul yamuriku marentah ieu si rajul gilmanahu ing ayeuna bocah ieu si rajul ayat tajawaju ngarep yen ta ngaliwat ieu si nas anil musir ngaliwat ieu si gilman anil musir saking melarat saking melarat ya. Faqala maka jawab Gusti Allah wa jali malaikati Allah nahnu utawi kita aku iku leuwih hak bizalika kalawan iki yukhalid atang ulah eta atunya ngahampura we kalau iki lagi ngahampura minhu saking rajul tajawazu ngahampura sira kabeh anhu saking rajul. Haudi utawi telaga ingsun masiratu syari kulalakon sabulan wazawa yahulan utawi liren utawi luas ayeuna sawaun wa mahu wazawayahu utawi lebar rorone ieu si haudi sawaun iku akur wa mauh lan utawi banyune ieu haudi abyad iku putih minal laban king susu warihu lan utawi ambone haudi atyab iku leuwih wangi minal misik nimbang misik wa kizanuhu lan utawi kanujumis sama lan utawi cacangkire haudi kanujum sama iku kaya nujum bintang langit man yasrobu utawi sapa wong iku ngumben yasiman minah saking khodi palayad maka orang bakal ngelak yusi hodi abadan ing dalam selamanya lapar pan surga mah jangan nikmatan lain jangan nyebeuhkeun beuteung di dunia mah dahar jangan nyebeuhkeun beuteung surga mah lain dan geus lapar geus minum haud nanti telaga haud jadi nikmat tak mau sebeuh-sebeuh di surga al-hijamah utawi diserut getih tanpa iku manfaat hijamah min kulidain apa tahtaju anata ayana orana gawe diserut sira kabeh al-hujaj utawi wong kang ibadah haji wal umrah lan kang ibadah umrah wabdun iku wabdullah yutihi nanti wabdu teh utusan Allahnya yutihi bakal ngawehi ya Allah ing hujaj dan umar ma ing barang saalu kang tajaluk yusi hujaj dan umar kabeh wa yastajibun bakal nyibananan ya Allah ma ing barang da'au kang ngadua yusi hujaj dan umrah Bayu lipulan ngaganjar ya Allah ini mada sewang kabeh main barang apa ku kang ini papakan isi wong kabeh adirham ing dirham alpan sejuta al hajar utawi bahajar aswad min hijarat tajane tetep saking batu surga wama pil adilan orang ikut teping dalam bumi pil janati saking barang surga goiruhu utawi salian hajar aswad asam di surga asli orang surga karena lana ya hajar aswad abiad kubur lebih putih kalmai seperti banyu walau lama sahu lamun tak oranono walau lamun tak oranono barang masahu kang ngenani ieu si emak ing hajar aswad minarijin saking kokotor jahiliyah mamasahu maka oranono ngenani ing hajar aswad duahatin opo penyakit ila baria angin sembuh ya udah kager ini hanya kotoran
Al-hajar asal ya aswad yakutatun iku permata baido au kang putih min yakutil jannah saking ratus. Wa inna masawadatun pastine ireng ing pastine ngirengkeun ing bahajarul aswad kota yal musyrik opo aina kaluluputane wong musyrik. Yub'asu dan aina yub'asu dan lemahnya ditarokeun atau diutus tarokeun lah ya hajar aswad yaumal qiyamah dan bina kiamis tauhud saumpamane gunung ya syadu nyaksian yes hajar aswad liman kade wong istalamahu kang kis bae atau kis nyium yes iman ing hajar aswad kokobalahu lan nyium yes iman hu ing hajar aswad min ahli dunya saking ahli dunya nyium yes iman yang saking ahli dunya al hijat alam al hadatu utawi marah tak tari iku mocot ya marah hiaro umat ing piro-piro selirane umat ingsun al hasad iku mangan ya hasad al hasanat ing piro-piro kabagusan kama takulu kaya oleh mangan anaru apa geni al khatab ing suluh sadaqatu lan atai sadaqah piu iku memadamkan ya sadaqah al khati'ah kaluputan kama itu kaya oleh memadamkan al mawapa ayil anaru ing sini salatu utawi salat nurul mukmin iku jadi cahaya wong mukmin wasyam utawi puasa jinnatun iku jadi benteng dari neraka hikmah utawi hikmah dolalatul mukminin iku aina dolatun itu lelengitane wong mukmin al harbu utawi peperangan kunatun iku tipu daya al haya utawi era lai tati kana duki ya ila bahir angin kalan kabagusan era arek ngaji teh era sama kedua hikmah tu hikmah jadi kemuliaan hikmah syarifah ing kemuliaan sarapan panai kemuliaan watar pola ngangkat kini hikmah alabda ing habit al mamluka kang dimiliki hatta tujalisau sehingga ngalungguhkeun ya hikmah atau al hikmah utawi ilmunya ilmu kang manfaat iku bakal mau ieu hikmah ing kemuliaan sarapan watar pola bakal ngangkat kini hikmah alabda ing bakal dimiliki sehingga ngalungguhkeun ieu hikmah ing abid majalisal muluk ing tempat duduke muluk raja al halal utawi halal bayyinun iku jelas wal haram utahiram bayyinun iku jelas wa bainahuma lan dikutip ing dalam mantane haram umurun utawi ana pira-pira perkara mustabihatu kang disubhatin layak lamu ha'arana uninga ing subhat kasirun sopong akeh minan nasi paman wanita maka tersebut pengarak saya siman subhat ing subhat pakodis tabroa maka yakti teman-teman ngabersihkeun siman didini kadue awak kadue agamane siman wa ardihi lan kahurmatane siman waman waqa sebelum tumiba siman pinal musbat saking pira-pira kang mushat waqa maka tumiba sim bakal tumi siman pahamin dalam barang haram khain kaya tukang ngangon yaro kang ngangon ye siroin haulal hima ing dalam aina saiderane barang kang dilarang yusiku maka bakal aina yusiku maka bakal parek yesiman ayu wakihu opo ing yen tatumiba yesiman ing aina hima wa inna likulli malikin lan iku tetep kadue lan satuhune iku tetep kadue saban-saban ratu himan opo ono larangan ala eling-eling wa inna hima lan satuhune larangan Allah fi ardihi ing dalam bumi Allah maharimuhu utai pira-pira kang den haramkeun dening Allah ala eling-eling wa inna fil majlis lan satuhune iku tetep ing dalam jasad mudghatan opo ono daging kimpal ida sholahat tatkala beres mudghahna sholaha maka patut jasadna kulu tegasnya sakabehe salat ibadah namun takugah naon coba lain suku nu lempang tapi hati nu diurakeun
Paida pasada lan karuksak ayeuna simudgoh pasada maka ruksak jasad jasad kulu utawi sakabeh jasad illa wahya eling wahya utawi mudgoh al qalbu iku qalb al halbu utawi sumpaman pakotun liselati utawi sumpah man pakotun lisil ati kang ayeuna mayukeun atawa ngalakuaken lisil ati kadue harta dagangan mamhakotun lil barkah iku kang ngalebur lil barokati kadue barokah maring barokah warifi lan bati alhuma utawi panas min paihin saking min paihi jahanam saking gubusan jahanam sak naon ya utawi panas min paihin saking ayeuna naon jahanam saking gebusan jahanam lah sama neraka naonnya pabrudu maka becik ngademkeun sira kabeh ing huma bil mai kalawan banyu ye jahanamna saking gebusan naonnya jahanamna alhamdulillah utawi muji syukur ala nikmat ing atase nikmat amanun iku nyelamatkeun li zawaliha kadue ilange nikmat al haya utawi hayalan iman kurina iku babarengan ya hayalan iman jami'an halai sakabehe paida rupiah maka tatkala dilangkeun adu apa salah sijina hayalan iman rupiah maka hilang ala horopo kang weneh al haya utawi haya khairun iku bagus puluh tegas sakabehe khair al haya utawi ara zinatun iku jadi papaes watuko lan katakwaan waktu kalau utawi takwa karomun iku jadi kemuliaan wa khairul markabi lan utawi lebih bagus ayeuna perilaku tutumpakan asobru iku sabar wan tidorul faraj lan utawi ngenteni kabungahan atawa kalenglangan minallahi ta'ala azza wa jalla ibadatan iku ibadah tawong kesal ya guru sukses ibadah men khoba usna langsa abdun sopa abid wa khosira lubi abid lam aja babokonya salah Allah